Bismillahirrahmanirrahim. Atsani utawi kang nomor 2. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bi fi dharaini, amin. Amin. Atsani utawi kang nomor 2 iku fi bayani. Oh, kata. Atsani utawi kang nomor 2 fi bayani sababi kiwamatir rajuli. Ale tetep ing dalam jelasake sebabe oleh tanggung jawabi utawa ngaturi wong lanang alal mar'ati ing atase wong wadon, wal infaqu yaikulah aweh nafkah al madhkur kang wis ditutur fi qaulihi ta'ala ing dalam dawuh Allah Ta'ala, wa bima anfaqu min amwalihim, wa bima lan kelawan perkara anfaqu kang wis nafkahno sapa rijal ing ma min amwalihim saking pira-pira bondone rijal. Farrajulu mongko utai wong lanang iku yunfiku nafkahi sapa rajul alal mar'ati ing atase wong wadon mundu bidayati aqdihi awit saking kawitane akate wong lanang alaiha ing atase mar'ah, fayajibu mongko wajib laha keduwi mar'ah alaihi ing atase rajul apa mahrun mahar. Wayajibu lan wajib laha keduwi mar'ah alaihi ing atase rajul apa it'amun aweh pangan wa kiswatun lan aweh dodot atau klambi wa maskanun lan tempat tinggal wa sairu aujuhil infaqi lan sekarani piro-piro wajai awe nafkah al wajibati kang wajib lin nisa'i keduwi piro-piro wadon ala rijali ing atase piro-piro lanang. Wa hatta idza talaqaha dan sehingga ing dalem nalikane nolak utawa megat sapa wong lanang ing wong wadon yajibu mongko wajib laha keduwe wong wadon fi malihi ing dalem bondone rajul apa sing wajib an nafaqatu nafaqah wasukna lan tempat tinggal ila ghairi dzalik tumeka marang liyane mengkono-mengkono kasebut. Kemarin diterangkan di dalam ayat Al-Quran ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, bahwa lelaki punya peran penting atau akan mengatur kehidupannya para wanita. Dia bertanggung jawab penuh terhadap wanita. Posisi ini atau derajat laki-laki sebagai seorang pemimpin dari perempuan ini dikarenakan pertama Allah yang mengangkatnya dengan memberikan berbagai aktivitas-aktivitas spesialis bagi seseorang laki-laki pada perempuan, atau memberikan keistimewaan-keistimewaan yang tidak dimiliki oleh perempuan. Namun perlu diingat, keistimewaan ini dan spesialisasi tadi itu dalam rangka memang mewujudkan laki-laki sebagai seorang pemimpin. Yang kedua, laki-laki berhak ngatur terhadap perempuan disebabkan karena laki-laki memberikan nafkah kepada perempuan, kepada istrinya. Sehingga di sini diterangkan atsani fi bayani sababi qiwamatir rajuli al-mar'ah wal infaq, yaitu memberikan nafkah. Laki-laki itu Ketika sudah menjadi suami, maka harus memberikan jaminan-jaminan kehidupan pada istrinya. Berupa apa? Di sini disebutkan فالرجل ينفق على المرأة منذ بداية عقده عليها. Seorang laki-laki saat sudah akad dengan seorang wanita, فيجب لها عليه مهر, maka dia wajib menanggung mahar. Ini mahar itu apa? Pemberian seorang laki-laki kepada seorang perempuan, ya, yang diwajibkan karena adanya akad. Tujuannya apa adanya mahar ini? Untuk menghormat derajat wanita. Mau dimiliki selamanya, setidaknya menunjukkan laki-laki itu menghargai seorang wanita dengan mahar, dengan pemberian mahar. Kemudian kalau kita teliti kan mahar itu di dalam kitab fikih ada dua model. Ada mahar berupa apa? Barang, ada mahar berupa manfaat. Mahar kalau berupa barang, ya pokoknya barang yang manfaat. Boleh mahar itu berupa HP, mahar berupa kitab boleh, uang boleh, mushaf Al-Quran boleh, ya. Terus biasanya apa? Seperangkat alat sholat boleh. Ini namanya mahar berupa benda. Kalau mahar berupa manfaat gimana? Laki-lakinya berkeinginan untuk mengajarkan ilmu, misal, ya, maharnya apa? Mengajarkan bacaan Al-Fatihah. Misal perempuannya belum mengerti Fatihah. Tapi mengajarkan bacaan Fatihah bukan hanya bacaannya, mungkin istrinya sudah pandai baca Fatihah, tapi tafsirnya dia belum mengerti. Sehingga saya apa? Saya menginginkan mahar apa? Mengajarkan tafsir surat Al-Fatihah. Tidak apa-apa, tapi harus betul-betul diajarkan. Ya, bukan kemudian dengan apa? Dengan mahar membaca surat Al-Fatihah diwaca dhewe di jero kamar. Ini tidak diajarkan, tidak boleh. Karena harus ada manfaat yang kembali kepada seorang istri. Ada yang unik dalam sebuah cerita. Nabi Adam itu kan beristri Ibu Hawa. Ceritanya Nabi Adam itu di tafsir Sawi disebutkan ketika tidur, kemudian sama Allah Subhanahu wa Taala tulang rusuknya bagian kiri diambil satu. Nah, tulang rusuk itu kan jumlahnya 18 sebenarnya. Kanan 18, kiri 18. Tapi yang kiri dapat dipastikan sudah punya orang laki-laki mesti kurang satu. Gitu. Punya orang laki-laki diambil satu untuk jodohnya. Ya. Nabi Adam itu diambil satu, kemudian ditaruh di sampingnya, akhirnya menjadi Ibu Hawa. Ketika Nabi Adam bangun dari tidurnya, kaget ada seorang wanita. Kemudian ketika tahu itu wanita, Nabi Adam mau meletakkan tangannya ke wanita itu. Ke sinten? Ibu Hawa. Tapi kemudian sama malaikat, "Mah, ojo," ya. Ojo, ojo. Ojo, ojo diuruti, ngoten. Sehingga membayar mahar. Akhirnya takon Nabi Adam, "Napa mahar niku?" Jawabnya, maharnya adalah membaca sholawat tiga kali atau dalam sebagian riwayat 20 kali. Masya Allah. Ketika sudah membaca sholawat tiga kali atau 20 kali, kemudian bolehlah apa namanya, Nabi Adam itu memegang Ibu Hawa. Jadi maharnya baca sholawat. Tapi perlu diingat, diterangkan di dalam Tafsir Sawi, ini bukan berarti yang dimaksud mahar secara syar'i di zaman sekarang. Ya, itu untuk menunjukkan bahwa derajat Nabi Muhammad SAW itu sangatlah mulia. Sampai orangnya belum wujud, namanya sudah bisa bermanfaat bagi Nabi Adam dan Ibu Hawa. Jadi jenengan mau menikah, maharnya apa? Ya terserah jenengan mau minta apa kepada calon suaminya sebesar. Ya, tapi ada sebuah hadis, wanita yang paling barokah adalah wanita yang paling murah maharnya. Apa maksudnya? Tunjukkan kalau kalian itu bukanlah wanita yang pikirannya harta. Permudah dalam pernikahan itu. Ini. Tapi akhlak seorang laki-laki juga harus mengerti bahwa wanita ini akan bersama mendampinginya selama-lamanya. Masa mendampingi selama-lamanya hanya diberi harga Rp1.000, hanya diberi mahar Rp2.000, ini sungguh tidak pengertian. Gimana? Jadilah kesepakatan yang baik di antara calon suami mungkin dengan walinya atau dengan calon istrinya. Berapa? Ya terserah. Kalau mau mahar manfaat, silahkan. Misal mau diajari surat Ar-Rahman, mau diajari apa, baca juz amma ataupun yang lain, itu tidak apa-apa. Namanya mahar. Kemudian di samping mahar, laki-laki juga harus ويجب لها عليه إطعام وكسوة ومسكن. Dia harus ketika sudah berstatus suami dan istri, maka suami wajib satu, memberikan makanan. Kedua, bagaimana dia menafkahi pakaian yang layak baginya dan menyediakan tempat tinggal. Inilah laki-laki. Jadi kalau dilihat dari tanggung jawab yang seperti ini, sangat masuk akal sekali kalau kemarin diterangkan laki-laki itu bisa mendapatkan bagian dari waris lebih. Kalau perempuan kan ditanggung sama suami, ya kan? Tapi kalau laki-laki bukan hanya menanggung dirinya, tapi juga menanggung orang lain. Inilah kehebatan Islam, sangat proporsional di dalam memberikan apa namanya, aturan-aturan kehidupan. Jadi nafkah itu bukan hanya makanan, tapi pakaian dan juga tempat tinggal yang layak. Seorang suami wajib itu mencari. Ya. وسائر أوجه الإنفاق الواجبة للنساء على الرجال. وحتى إذا طلقها يجب لها في ماله النفقة والسكنى إلى غير ذلك. Bahkan diterangkan di dalam kitab fikih, seorang laki-laki yang telah mencerai istrinya masih wajib untuk memberikan nafkah dan tempat tinggal yang layak. Diterangkan di dalam kitab Fathul Qorib, selama masih dalam talak raj'i, maka tidak boleh laki-laki itu mengusir perempuan itu dari tempat tinggalnya dan tidak boleh laki-laki itu kemudian menahan atau tidak memberikan makanan kepadanya. Harus diberi makanan, kecuali kalau perempuannya memang sebelum ditalak dia nusyuz, meler, bahasa kasarnya wong wedok meler, tukang bentak sing lanang, ngomong gak sopan, dijak apa hubungan boten purun, intinya melakukan hal-hal yang menyebabkan nusyuz. Ini ketika dalam masa talak maka tidak wajib dinafkahi. Ini. Tapi kalau perempuan itu baik-baik saja, tidak pernah melakukan perbuatan nusyuz, pembangkangan terhadap suaminya, maka suami masih berkewajiban menafkahi istri tadi selama masa dalam iddah dan masih wajib juga memberikan tempat tinggal yang layak. Walaupun tanda kutip, selama dia tidak rujuk, tidak boleh digauli. Kalau rujuk, nggak apa-apa. Kalau belum rujuk, ya nggak boleh. Rujuk itu gimana? Ya bilang aja laki-lakinya kepada perempuannya. Kalau itu talak satu, talak dua ya, bilang, "Dek, saya balikan lagi." Ini namanya rujuk. "Ya wis, Mas, wis balik maneh." Ini. Bahkan diterangkan dalam kitab fikih, kalau umpamanya perempuan yang ditolak itu dalam keadaan hamil, maka selama anaknya belum lahir harus dinafkahi terus. Masya Allah, luar biasa Islam. Luar biasa. Memperhatikan tentang kesejahteraan keluarga. Jadi suami harus bertanggung jawab atas istri dan anak. Masya Allah. Sampai wanita yang telah dicerai pun masih wajib dinafkahi. Nah, ini perlu ditegaskan dan perlu disampaikan kepada banyak orang. Karena apa? Zaman sekarang banyak sekali orang yang sudah cerai tidak mengerti tentang aturan ini. Kenapa? Karena terbawa emosinya, perempuan yang diusir dengan seenaknya, tidak diberi nafkah. Bahkan kadang istrinya itu dalam keadaan hamil, tidak mau tahu, tidak mengerti apa namanya dia punya kewajiban. Ini harus disampaikan. Kenapa demikian? Karena Islam mengatakan min imsakin bima'ruf atau tasrihin bisa. Jadi ketika mau akad itu biasanya wali atau bapak mudinnya mengatakan uzawwijukum ala ma amarallahu bih. Aku menikahkan kamu atas perintah Allah. Min imsakin bima'ruf, ya. Kalau mau apa? Berupa ikatan dengan kebaikan atau tasrihin bisa, atau kalau dilepas ya dengan cara yang baik. Makanya perlu diingat, kalau mau nikah dengan cara yang baik, kalau seandainya dalam pernikahan ada masalah dan mau putus, putuslah dengan cara yang baik. Jangan sampai kemudian saling menganiaya antara satu dengan yang lain. Jadi yang kedua ini adalah salah satu sebab kenapa laki-laki wajib dipatuhi oleh seorang istri, atau kenapa laki-laki berhak menjadi pemimpin dari seorang istri. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, farrajulu mongko utai wong lanang qayyimun iku wong kang ngatur al-mar'ati ing atas wong wadon lihadaini sababaini krono ikilah sebab loro alladaini dzakarahuma kang nutur ing karone sinten Allah Gusti Allah fi kitabihi ing dalam kitab Gusti Allah. Rupane bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Bima kelawan perkara faddala kang ngunggulake sinten Allah Gusti Allah ba'dahum ing sebagian rijal ala ba'din ing atas sebagian kang meneh wa bima lan kelawan perkara anfaqu kang padha nafkahna sapa rijal min amwalihim saking pira-pira bondone rijal. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa yata'akkadu lan dadi kuat apa hadza iki keterangan biqaulillahi ta'ala kelawan dawuh Allah ta'ala walirrijali alaihinna darajah walirrijali lan iku keduwe pira-pira wong lanang alaihinna ing atase pira-pira wong wadon darajatun utawi derajat. Jadi disimpulkan oleh musannif di sini bahwa laki-laki berhak mengatur seorang wanita karena ada dua sebab yang telah disebutkan dalam Al-Quran, tepatnya pada ayat bima faddalallahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, yakni dengan segala sesuatu yang telah diberikan Allah kepada laki-laki dan dengan sebab laki-laki memberikan nafkah kepada perempuan. Dan keterangan ini juga didukung dengan ayat yang lain, walirrijali alaihinna darajah. Ya. Bagi laki-laki atas perempuan ada sebuah derajat. Wa yazdadu lan tambah apa hadzal makna ikilah makna ta'akkudan lawan muwataki biqaulin nabi kelawan dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau kuntu lamun ana sapa ingsun amiron iku wong kang perintah ahadan ing wong suci ayasjuda ing yen to sujud sapa ahad li ahadin maring wong suci kang weneh, la amartu mongko yektine perintah sapa ingsun al mar'ata ing wong wadon an tasjuda ing yen to sujud sapa mar'ah li zaujiha maring bojone mar'ah. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, lau kuntu amiran ahadan, seandainya saya memerintahkan seseorang ayasjuda untuk sujud ahadin kepada orang lain, la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha, maka saya akan memerintahkan seorang wanita untuk sujud kepada suaminya. Ini menunjukkan bahwa wanita harus betul-betul mengabdi, menunjukkan bahwa ia rakyat di dalam keluarga. Tapi perlu diingat, posisi yang demikian bukan berarti menghalangi wanita untuk menjadi seorang yang memiliki derajat tinggi. Nah, diterangkan di dalam sebuah hadis ada cerita, ada Ummu Salamah, ya. Ummu Salamah ini pernah protes. Dia ngomong, "Seandainya saya jadi orang laki-laki, pasti saya akan mendapatkan pahala seperti laki-laki. Saya akan berjihad juga." Nah, akhirnya dijawab, ya, kamu itu perempuan sudah ada bagiannya masing-masing. Ya, taatnya seorang perempuan terhadap laki-laki itu sudah pahala yang sangat besar. Dengan arti apa? Dengan arti bahwa laki-laki dan perempuan kedudukannya di depan Allah Subhanahu wa taala adalah sama. Yang membedakan adalah ketakwaannya. Dan saya tegaskan kemarin, cara bertakwa antar laki-laki dan perempuan adalah berbeda. Silakan kalian yang perempuan jalani aja model perempuan, yang laki-laki jalani yang model laki-laki. Kalau nanti serabutan malah lucu dan ini tidak menambahkan takwa, justru akan rusak tatanan kehidupan kalau seperti itu. Kemudian masalah sujud, sujud itu ini perlu saya tegaskan. Hukum sujud seseorang kepada makhluk yang lain ini tidak boleh. Ya. Sujud di dalam syariat itu ada tiga. Ada sujud sahwi, ada sujud tilawah, ada sujud syukur. Sujud sahwi itu sujud yang dilakukan ketika seseorang meninggalkan sunnah ab'ad. Ya, seperti tidak kunut, sunnah sujud sahwi. Tidak sujud sahwi, tidak tahiyat awal, sunnah sujud sahwi. Atau ragu di dalam bilangan rakaat sholat, ya, maka sunnah sujud sahwi. Ini contoh sujud sahwi. Sujud tilawah. Sujud tilawah sujud yang disunahkan ketika seseorang membaca atau mendengarkan bacaan ayat sajdah. Misal di surat Iqra itu wasjud waqtarib. Ini sebenarnya sunnah sujud tilawah. Ya. Kemudian ada sujud syukur. Sujud syukur itu sujud yang dilakukan karena memperoleh nikmat yang tak terduga. Semisal moro-moro jenengan orang sing nglamar wonge hafid Quran, terus pinter maca kitab, alim, sugih semisal. Masya Allah, sempurna lah. Wah, iki patut disujud syukuri. Upama malih jenengan boten nyangka-nyangka terus wonten tiyang sedekah, semisal kathah teng jenengan. Boten disangka-sangka. Lah niki yo patut disujud syukuri. Pun tiga niki sujud syukur. Lho Pak, lek upami Wonten lare mencium napa niku jenenge sukune ibuke, bapake, niku haram mboten? Kalau jenengan tujuannya sujud, haram. Mboten pareng kalau tujuannya sujud. Tapi lek tujuannya mencari barokah, ingin mencari barokah dari kaki ibunya, umpamanya, ya ini tidak apa-apa. Paham ya? Kalau umpamanya mencari barokah, jadi ingin cari barokah dari kaki. Pokoknya jangan niatan sujud. Niatan sujud untuk ibadah itu nggak boleh. Selainnya tiga itu nggak boleh. Dan kalau umpamanya tidur-tiduran seperti model sujud, bahasanya apa? Jengking susah. Haram nggak? Tidak haram, itu bukan sujud, kademen gitu nggih. Kademen. Jadi pada subuh enak mboten mlungker. Nah, ini tidak apa-apa kalau itu. Yang diharamkan itu kalau seseorang sujud niatan ibadah selainnya tiga tadi. Paham ya? Selainnya tiga ini maka hukumnya haram. Ini perlu diperhatikan karena banyak sebagian orang kadang-kadang memiliki amalan yang itu melakukan sujud setiap setelah sholat. Ini kata ulama fikih bid'ah hukumnya. Nggak tahu itu dasarnya apa. Kalau ditanyai kadang-kadang apa sujud syukur? Enggak. Sujud tilawah? Enggak. Terus sujud sahwi? Juga enggak. Terus sujud apa? Ya sudah, pokoknya dapat amalan dari gurunya sujud seperti ini. Dan dalam rangka apa ibadah itu repot. Ini dibahas dalam kitab-kitab fikih, hukumnya bid'ah. Tidak diperbolehkan. Qala al-musannifu rahmatullah wa bima lan kelawan perkara waroda kang lumaku apa ma. Bisnadin kelawan isnad hasanin kang bagus min hadisi Abi Sa'id Al-Khudri. Saking hadisi Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Anna rajulan satemene wong lanang iku ata teko sapa rajul bibnatin kelawan wong kelawan putrine, kelawan anak wadon lahu keduwe rajul ilan nabiyyi tumeka nggih teko ilan nabi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko nuli ngendika sapa, faqala mongko ngucap sapa rajul, inna ibnati saktemene anak ingsun hadhihi iki iku abat moh an tuzawwaja yen to dikawinake sapa ibnati. Ngoten. Dadi wong lanang iki sowan Kanjeng Nabi krana anake iki kate dikawinno gak gelem ngene. Lha terus piye? Kala ngucap sapa Abi Sa'id Al-Khudri. Faqala mongko ngendika sinten Kanjeng Nabi laha maring apa niku ibnatin ati taat sapa sira wadon abaka ing bapak sira, awakmu iku manut to, Nduk, dinikahno kok ora gelem. Nggih. Qala ngucap sapa Abi Sa'id Al-Khudri. Faqalat mongko nuli ngucap sapa ibnah putrine la boten hatta tukhbironi sehingga ngabarno sinten panjenengan ni ing ingsun ma haqquz zawj ala zaujati, ma iku napa haqquz zauji utai hak zauj ala zaujatihi, napa niku ing atase apa wajib ing atase bojo wadone zauj, ma niku napa haqquz zauji utawi hake suami ala zaujatihi wajib ing atase bojo wadone zauj. Faraddadat nggih. Dadi niki ditakoni, awakmu nurut to, Nduk, nang bapakmu? Mboten. Saderenge jenengan ngajari kula, nerangno teng kula napa kewajibane wong wedok nang wong lanang, kula mboten badhe kawin. Faraddadat mongko nuli napa niku bolan-baleni to miter-miter sapa niku wong wadon ane ing atase Kanjeng Nabi maqalataha ing ucapane wong wadon. Akhirnya wong wedok niki balen-baleni omongane niku, nggih. La hatta tukhbiruni ma haqquz zawj ala zaujati. Napa kok balen-baleni sampai Kanjeng Nabi menten. Merasa mboten wonten jawaban, akhirnya sampai dibaleni. Akhirnya piye? Kanjeng Nabi dawuh, qala ngucap sapa Abi Sa'id Al-Khudri. Faqala mongko nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haqquz zauji utawi hake wong lanang, iki perhatikan niki. Haqquz zauji utawi hake wong lanang ala zaujatihi wajib ing atase. Bojo wadone zauj iku an lauka yen to lamun ana, kalau lamun ana bihi kelawan napa napa niku zauj apa qur'atun catu utawa luka, fala hasadha mongko nuli dilati sapa zaujah ing qur'ah au ibtadara utawa ngilekake itu mengeluarkan apa min kharahu irunge zauj, ngilekake sodidan ing nanah au iki kirang au daman, sama tulis kurang au daman utawa ing getih, ngaten, au daman, tambahi au daman utawa ing getih, terus tambahi malih tsumma lahasadu nuli jilati sapa zaujah ing nikulah napa sodid utawa napa dam, ma'addat mongko ora nekani sapa wadon haqqahu ing hake wong lanang. Niki Kanjeng Nabi dawuh. Hak seorang suami yang wajib dilakukan seorang istri iku gambarane seandainya laki-laki itu ada memiliki luka, nggih, kemudian perempuan itu menjilatinya, ya, atau hidung dari laki-laki itu mengeluarkan darah atau mana, kemudian perempuan itu membersihkannya dengan jilatan-jilatannya, ma'adat haqqahu, maka dia masih belum memenuhi kewajibannya. Masya Allah. Piye terus tanggapane arek wedok niki? Niki lho. Qala ngendika sapa Abi Sa'id Al-Khudri, faqalat mongko nuli ngucap sapa ibnah, walladzi lan demi dzat ba'atsaka kang ngutus sinten alladzi ka ing panjenengan bil haqqi kelawan kebenaran, la atazawwaju ora gelem kawin sapa ingsun abadan ing dalem selawase. Waduh, putus asa niki. Jadi Masya Allah. Qala ngendika sapa Abu Sa'id Al-Khudri, faqala mongko nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tankihuhunna aja nikahno sapa sira wadon ing aja nikahno sapa sira kabeh hunna ing napa pira-pira wadon illa bi idnihinna kejaba kelawan idine pira-pira wong wadon. Niki. Sampai niki gambarane ngoten. Intine nopo? Intine wong wedok itu harus betul-betul bisa perhatian kepada suaminya. Nih, makanya jenengan niku harus betul-betul memperhatikan urusan di dalam rumah tangga. Utamanya kula anjurno umpama ana wong wadon kok dhek kerja jadi wanita karir. Monggo, selama itu kerjoe niku bener nggih ndak apa-apa. Tapi dieling-eling ojo sampai lali urusane keluarga, yaitu ngrumati utawa ngabdi nang suami. Iki perlu dieling. Lan perlu dieling-eling maneh, wong wedok sak pinter-pintere, sak akeh-akeh duwite, tetep kudu hormat karo sing lanang karena sing lanang sudah dipastikan menjadi pemimpin keluarga. Ini perlu dieling-eling. Kula ngomong ngeten iki penting krana zaman saiki wis akeh wong wedok sing duwe penghasilan dhewe, akeh wong wedok ngerasa derajat luwih dhuwur, akhirnya dia tidak mau menghormat laki-lakinya, dia tidak mau menghargai laki-lakinya, bahkan tidak segan-segan dia ngomong yang tidak pantas di depan umum karena dia merasa lebih tinggi. Gini-gini, keluarga lek wis kados ngeten iki tak jamin ora bakal bahagia. Keluarga kalau sudah seperti itu prinsipnya bakal batal atau gagal. Makanya kalau terang wingi gambaran hidup berkeluarga itu seperti imam dan makmum. Seperti apapun makmumnya, kalau dia posisinya jadi makmum, tetap tidak boleh mendahului imam. Tetap dia harus ikut aturannya imam. Kapan imam itu rukuk, kapan imam itu sujud, harus diikuti. Tidak boleh dia kemudian membuat aturan sendiri, kemudian mendahului imamnya kesuwen maca Fatihah dapat lancar, akhirnya didisiki ini, rusak jamaahnya, rusak apa namanya, sholatnya. Itu gambaran kecil di dalam keluarga. Kalau dengan keluarga, kalau sing lanang umpamane rodok klemot, sing lanang umpamane ngomongnya gak lancar, tetap jenengan kalau mau bantu yang laki-laki silakan, tapi jangan pernah hancurkan kehormatan laki-laki sebagai seorang pemimpin, apalagi di depan umum. B, perempuan harus bisa mengimbangi itu semuanya. Syukur lek lelaki yang menjadi suami jenengan semua adalah laki sempurna yang bisa mengayomi panjenengan semuanya. Niki sampai wong wedok itu mriki drone. Piye jawabe? La atazawwaju abadan, pun boten, Nabi. Kula mboten kate nikah selawase, mboten nikah. Masya Allah. Napa? Karena wedi neraka. Nih, krana urip niki ndak dolanan. Kalau lagi ngeten niki iling Imam Nawawi. Imam Nawawi diceritakan ketika kecil itu sering diajak main-main sama temennya. Dia itu kan, Imam Nawawi ini kan diajak dolan, diajak dolanan yang itu nangis. Senengane meneng maca buku, meneng ngoten niku. Kalau diajak dolan nangis, diajak dolan nangis. Piye jawabe Imam Nawawi? Aku urip ndak kanggo dolan, dolanan. Makanya aku ndak kate dolan. Masya Allah. Nah, kita berkeluarga juga gitu. Kalau jenengan sudah mengambil prinsip untuk berkeluarga, untuk mengambil langkah maju, maka jangan pernah kemudian mengkhianati suaminya. Jangan pernah kemudian ada niatan bangkang, jangan pernah ada niatan untuk menghancurkan apa namanya, keluarganya sendiri dengan cara tidak taat kepada suaminya. Langkah maju seriuskan penuh dengan aturan syariat Islam. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa yaqulu, lan ngendika sinten, an-nabiyyu, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamma suila, anakalane den tangleti sinten Kanjeng Nabi, ayyun nisa'i, utawi dindine wong wadon iku khairun, luwih bagus. Wong wedok sing paling bagus niku pripun, Kanjeng Nabi? Qala, jawab sinten Kanjeng Nabi, iku allati, wong, tasurruhu, kang nyenengake ing bojo lanang, kang nyenengake sapa allati ing bojo lanang, idza nadhara, ing dalem nalikane ningali sapa bojo lanang, wa tuti'uhu, lan taat sapa zaujah ing zauj, idza amara, ing dalem nalikane perintah sapa zauj, wala tukhalifuhu, lan ora nulayani sapa zaujah ing zauj, fima, ing dalem perkara, yakrahu, kang sengit sapa zauj, fi nafsiha, ing dalem awak dhewe allati, wa malihi, lan bondone zauj. Ngoten. Jadi niki wonten dawuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ditangleti Kanjeng Nabi, wong wadon sing sae niku pripun? Yaiku wong wedok sing iso nyenengno ketika dipandang. Nah, ini harus jadi cita-cita. Makanya sering saya katakan, jadilah kamu orang yang tertarik di mata suami kamu. Ya. Ini dalilnya, allati tasurruhu, yang bisa membahagiakan suaminya. Jadi kalau jenengan umpamanya suaminya baru datang dari bepergian, misalnya merantauan kerja Bali, Malaysia ataupun yang lain, ditelepon, "Dek, aku saiki wangsul." Ya. Maka harus siap-siap. Ya aku sekiranya untuk bojoku nguwasi aku seneng. Sing asale kesel iso ilang kesele. Ngoten. Ojo teko marung dipermuti, disentak terus ditakoni duwe, oleh duwe piro, Mas? Anu, Dik, oleh separuh lho, kerja ora niat. Masya Allah, jantungan bojomu itu ya. Ojo sampai. Wa tuti'u idza amar. Lek mari bojomu ngongkon, nggih, Dik, kekno wedang kok. Nggih dhewe nek iso ta, padane tangane kuter. Lek sampai ngomong ngenten, Masya Allah, gak awet uripe ya. Padane tangane kuter. Muter, sikile bengkok nggak ngene. Ya, gak oleh. Gimana ya toko? Nggih, Mas. Nggih. Misal sampeyan mau repot, Mas, niki tasik mopoki yugane. Ya wis marene nggih. Ngoten ngomong kalau itu. Gak usah kalau sampai udur, gak usah kemudian nyente-nyente. Ya. Ndak kata wong mopoki anake itu. Nggih. Mbok pengertian, waduh, ngomong sembarang. Nggih, mboten pareng ngoten niku. Wala tukhalifu fi ma yakrahu fi nafsihi wa malih. Niki jangan pernah kemudian perempuan itu berkhianat. Misal istilahnya sekarang apa? LDR. Ya. Hubungan jarak jauh. LDR. Hah? LDR. Apa? LDR. Iya, LDR kan. Ya, hubungan jarak jauh. Jadi semisal suami kamu lagi dapat kerja di luar kota. Izin, Dik, kula pamit 10 dina teng mriku kerja nggih. Dik, sampeyan bojone kerja bontang-banting teng mriku, teng mriki enak. Semisal awakmu jagongan mbek tanggane sing lanang-lanang, nggih. Boncengan mbek tanggane sing lanang, nggih. Utawa apa jenenge, ya wis pokok perbuatan-perbuatan khianat lah. Niku mboten angsal. Ini harus betul-betul dirinya dijaga. Termasuk tidak boleh memasukkan laki-laki ke rumahnya kalau tidak ada laki-lakinya, kalau tidak ada suaminya. Jadi jenengan misal nggih, teng griya piyambakan atau mbek anake. Terus kedatangan koncone bojone, pamane ndak ngerti koncone lek ono, lek bojone sampean kerja. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Tak ngerti, madosi sinten? Bojone sampean, Mbak? Waduh, bojo kula kerja. Nggih, ngapunten nggih, kula mboten saged minarani jenengan, bojo kula mboten wonten tiyang jaran. Ojo marang ngomong kok minarak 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 wis. Didelok minarakno wong kok didelok posisine. Ndak kabeh minarakno niku sae. Termasuk kakak ipar. Niki cara fikih ngoten. Nggih, cara fikih ngoten. Jadi umpama jenengan bojone ndak ono. Mari ngono, cacake bojone jenengan teko, kan bukan mahram dengan jenengan. Ya, teko. Waalaikum. Salam. Anu wonten anu Mas, ya utawa ati wonten. Aduh, mboten wonten iki. Medal mau lagi kerja ngono iki. Jenengan monggo pinarak riyen. Kalau ndak ada mahramnya jangan. Di situ setan akan menyelip. Nih. Kalau alhamdulillah ketika tidak ada mas saya datang ke rumah mas saya, pada ada mas saya tidak masuk. Takut, takut ada setan nyelip, gitu ya. Jadi tidak boleh. Harus betul-betul hati-hati. Ya jadi kan kalau mau nolak ya tolak yang baik. Ngapunten iki anu mboten wonten tiyang jalan. Kecuali umpamane ana bapake sampean. Pak, niki wonten anu Pak tamu, nggih, ana bapake sampean sing barengi misal intine supaya nolak fitnah. Niki dilengi. Lah kadang-kadang ngeten niki nglebokno wong lanang ndak ana bojone, niki kadang-kadang di pedesaan juga dianggap biasa. Lah ngeten iki masih garai semrawut keluarga ndak melu peraturan syariat. Akhirnya iya sepisan ndak popo. Mari ngono besok mampir maneh pinarak maneh mulai setengah popo nggih. Mari ngono telu wis rada popo nggih. Kepapati, Gus. Nggih. Popo-popo misalnya. Sudah tanya nomor sembarang itu sudah. Hati-hati. Itu mungkin awal dari kehancuran keluarga, diantaranya seperti itu. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Nah ini. Wa kadzalika, oh ternyata wonten. Wa kadzalika mengkono-mengkono keterangan. Fal mar'atu mongko utawi wong wadon iku la tasumu. Ora kena poso sapa mar'ah wa zaujuha hale utawi bojone mar'ah iku syahidun ana hadir nggih utawa ngerti illa bi idnihi kejaba kelawan izine napa zauj. Kira-kira iki. Sampean kate poso Senin Kemis, pamit to karo sing lanang. Mas, kula benjing siang Senin pripun, bareng mboten? Lek ngomongnya bojo ngomong, "Aja deh, besok pagi-pagi kita kerja," misal. Ya, sing kirane kerja batalno kok poso. Ya aja poso wis, iku ganjaran luwih gede. Utawa jenengan poso dalu pun sahur, mboten pamit. Injing-injing, "Mas, ngapunten nih, kula sakniki poso pripun?" Lek umpamane bojone sampean ngomong, "Iya Dik, aku tepak mau nang omah sampean kok poso." Nggih. Mbok iya dibatalno poso. Mungkin pun monggo pun langsung dibatalno. Nah, niku nggih wajib. Niki ojo mentang-mentang awakmu sok nang pondok ade tirakat ngono-ngono bojone, "Dik, aku saiki kepingin pi." "Ya Mas, aku tirakat iki Mas." Tirakate sampe wong oleh biyen meler-meler bengi meneh. Ora oleh, nggih. Ora oleh. Kalau selama itu puasa sunnah, maka harus pamit. Wala takhruju ilal masjid illal ini. Wala takhruju lan ora oleh metu sapa wong wadon ilal masjid maring masjid illa biiznihi kejaba kelawan izine zauj. Metu nang masjid. Kate wong acara nopo pamito. Nggih. Jenengan pamit tumut muslimatan, tumut napa acara pengajian. Saniki kan wonten biasanya tumut napa solawatan. Pamito karo sing lanang. Solawatan niku hukumnya sunnah, ganjaran. Tapi kalau jenengan ndak pamit nang sing lanang, niki haram hukumnya. Utawa sing lanang kok ngelarang, haram hukumnya. Ini. Niki kadang-kadang wong niku mikire solawatan ini ganjaran, tapi ndak mikir aturan dhek sebagai seorang istri kemudian harus pamit pada suami, tidak dipikir. Ini perlu disampaikan untuk tiang-tiang. Karena akhirnya apa? Gara-gara ngoten niku akhirnya suami ini ngamuk-ngamuk. Bisa iso lek ngamuk-ngamuk sing disalahno dudu wedoke, tapi kegiatan solawatane. Gara-gara solawatan bojoku bangkang. Ya, solawatane sing disalahkan. Seharusnya istrinya, perbuatan istrinya yang salah. Ini, janganlah kita berbuat sesuatu yang akhirnya berdampak amalan yang baik yang salah. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana Allah bi fid amin. Lek blonjo teng warung ngajeng griya ya apa? Ya lek bojone wis kira-kira ridho ya gak apa-apa nggih. Blonjo nang warung ngarepan omah nggih kira-kira ridho, nggih ndak ada fitnah, nggih mboten apa-apa nggih. Langsung medal nggih tumbas kerupuk, tumbas apa paringaken ngoten mboten apa-apa. Tapi lek umpamane kate medal luar desa utawa umpamane tebih niku harus pamit saestu. Niki bahkan kalau keluar daerah itu harus disertai oleh suaminya atau mahramnya. Ngoten. Qala al-musannifu rahmat ta'ala wa idza da'aha. Lan iki perhatekno. Wa idza da'aha lan ing dalem nalikane ngajak sapa wong lanang ing wong wadon ila firasyihi maring ranjange sing lanang. Nah. Perhatekno Nazil, wajib mongko wajib alaiha ing ngatasi wong wadon apa taatuhu naati apa rajul. Nah, naati wong lanang. Fa in abat mongko lamun emoh sapa Nazil, la'anatha mongko melaknat nggih ha ing iku wong wadon sapa al malaikatu malaikat. Hatta tusbiha sehingga isuk-isukan sapa wong wadon. Ya. Lek wong lanange kadung butuh nggih, Dik, aku saiki butuh sampean ngene ngene ngene. Nggih, kok sampai sampean nolak, "Gak Mas, males, kesel." Oh, la'anatul malaika. Dilaknat sama malaikat. Kula sering nerang, lek wis ana redaksi laknat niki alamat napa? Dosa gede. Nah, ini padha karo hadis kita pelajari nggih. Kenapa hadisnya? Eling salah satu la turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibran rajulun amma qauman. Wa hum karihuna lahu wa imra'atun batat wa zawjuha sakhitun 'alaiha. Nggih. Wa akhawani mutasawwimani. Jadi ini lucu. Jadi ono wong wadon ndak gelem melayani suami ini, padahal suami ini tas kerja sepuh saulan ora ketemu, masya Allah. Ndak ono udur sing wedok dilaknat, salate bakal ora diterima. Hati-hati. Nggih. Hatta tusbiha, sehingga isuk-isukan nanti sampai tobat deh. Nggih. Sampai gelem, masya Allah. Qala al-musannif rahmat ta'ala wa kana lan ono sapa alladzi wong wa kana ono sapa alladzi dzat fis samai kang ing dalem langit usakhitun bendu alaiha ing atas alati. Iki alladzi iso diartikan apa? Malaikat. Ila ghairi dzalik tumeka maring mengkono-mengkono keterangan minal adillah saking pira-pira dalil adalah kang nuduhake ala qiwamati rajuli ing atase tanggung jawab wong lanang alal mar'ati ing atase wong wadon. Walaisa lan ora ana iku lil mar'ati keduwe wong wadon apa antak tarido yen to nentang ala dzalika ing atase mengkono-mengkono aturan. Fahiya mongko utawi napa niki keterangan iku kismatullah bagian teko Gusti Allah Subhanahu wa taala al-hakim kang bijaksana al-alim kang maha udaneni al-latif kang lembut al-khabir kang waspada. Waqad qala lan temen-temen ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala wala tatamannau lan ojo arep-arep sapa sira. Wala tatamannau na ojo arep-arep sapa sira kabeh ma ing perkara faddola kang ngunggulake sinten Gusti Allah bihi kelawan ma ba'dakum ing sebagian sira kabeh ala ba'din ing atas sebagian kang weneh. Kamu tidak perlu berharap sesuatu yang telah dianugerahkan kepada yang lain. Lirrijali iku keduwe pira-pira wong lanang nasibun utawi ganjaran mimma saking perkara iktasabu kang nglakoni sapa rijal walin nisa'i lan iku keduwe pira-pira wong wadon nasibun utawi bagian mimma saking perkara iktasabna kang nglakoni sapa iku lan nisa. Was'alu lan jaluka sapa sira kabeh Allah Gusti Allah min fadlihi saking keutamaan Gusti Allah. Innallaha sa'tune Gusti Allah iku kana ana sapa Allah bikulli syai'in lawan saben-saben suci iku aliman mudaneni. Niki perlu diiring-iring. Wong niku duwe tugas masing-masing. Apa yang menjadi amanah bagi kamu itu lakukan yang baik. Tidak perlu jenengan ngireni yang lain. Tidak usah ngarep-ngarep tugasnya wong liya nang sampeyan. Karena kalau yang demikian ini akan timbul sifat hasud. Ngerti? Sifat iri. Jenengan dadi wong wadon ya wis diterima. Dadi wong wadon sing penting tugas yang ada dilakoni itu menjadikan jenengan mulia. Sing dadi wong lanang yo ndak usah kepengin dadi wong wadon. Ya piye terus ya wis dilakoni apa onone insyaallah dadi wong mulya. Ngoten. Yang saiki repot, sing lanang pengin dadi wadon, sing wadon pengin dadi lanang, itu makanya rusak kabeh akhirnya. Dan ini perlu diperhatikan banget. Sing napa wadon ndak usah sampai melok gerakan apa emansipasi wanita. Apa ngomong ngilok-ngilok ngomong Al-Quran, hadis, tambah ada karu-karuan kabeh. Dia tidak paham hikmah-hikmah tasyri' yang ada dalam Al-Quran dan hadis. Dia tidak nutut akalnya mikirkan itu, ya karena mungkin ngajinya kurang, akhirnya Al-Quran dan hadisnya yang disalah-salahkan. Bukan akalnya yang tidak nutut, tapi Al-Quran dan hadisnya kadang yang disalahkan. Banyak orang yang seperti ini. Biasa ini, sing paling penting adalah disyukuri. Jenengan dadi wong wedok disyukuri, apa sing dadi tugase ya dilakoni, umpamane dadi wong lanang ya disyukuri, apa sing dadi tugase ya dilaksanakan. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bi fidaraini amin. Ta'limur rajuli utawi iki kunerangno mulangi wong lanang ahlahu ing bojone rajul. Heeh, niki tugase. Wa yanbaghi lan prayoga apa ayyaquma yen to jumeneng sapa rajul wong lanang bita'limi ahlihi kelawan ngajar bojone rajul ma ing perkara yanfa'uha kang manfaati apa ma ing ahli fi umuri diniha ing dalem pira-pira perkara agamane ahli wa dunyaha lan apa perkara dunyane ahli. Faqad qala mongko teman-teman ngendika sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduhan nas wal hijarah 'alaiha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladzina amanu, he wong iman rumakno ngreksa sapa sira kabeh anfusakum ing pira-pira awak dhewe sira kabeh wa ahlikum lan pira-pira keluarga sira kabeh naron ing neraka. Awakmu reksa lan keluargamu teko neraka. Waquduha utawi urup-urupe neraka iku annasu menungso wal hijaratu lan watu. Lha niki nang dunya urup-urupe geni napa kayu karo LPG nggih. Nah, urup-urupe neraka napa nggih menungso karo watu. Masyaallah, naudzubillah min dzalik. Qala musannifu rahmat ta'ala alaiha iku tetep ing atase neraka malaikatul utawi malaikat ghiladun kang kasar-kasar syidadun ya kang rusa-rusa la ya'suna ora padha maksiat sapa malaikat Allah ing Gusti Allah ma rupane ing perkara amarahum kang perintah sinten Allah hum napa ing malaikat wa yaf'aluna lan agawe sapa malaikat ma ing perkara yu'maruna kang diperintah sapa malaikat. Dadi teng neraka niku wonten napa penjagae, sampai diterangkan teng sebagian tafsir penjagae wonten 19 kasar-kasar nggih. Tapi tidak pernah apa khianat dan perintah Gusti Allah la ya'sunallah ma amarahum ngoten nggih. Itu jenenge apa badal istimal ngoten. Qala wa qala lan ngendika sinten Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li Malik bin Hawaris maring Malik waman lan wong ma'ahu kang tetep ing dalem sartane Malik, irji'u baliyo sapa sira kabeh ila ahlikum maring pira-pira keluarga sira kabeh faqimu mongko jumenengono sapa sira kabeh fihi ing dalem ahlikum wa 'allimuhum lan mulang sapa sira kabeh ing ahlikum wa muruhum lan perintah sapa sira kabeh ing ahlikum. Ini hadis ini rada dawa sih, ini disingkat, ini ceritanya ngene. Jadi Khawaris niki mau, Malik niki, Malik bin Khawaris niki mau berserta kanca-kancane datang ke Rasulullah, ninggalno keluargae mondok ke Rasulullah. Wis sinau ngaji nang Rasulullah sampai 20 dina. Masya Allah, niki Malik niki kali rencang-rencangnya mengetahui pendidikan Kanjeng Nabi itu sungguh luar biasa, nggih, lemah lembutnya Kanjeng Nabi. Dan Kanjeng Nabi niki satu saat ketika wis oleh pirang dina niku dangu ngerti lek para sahabat niki sing ngaji Kanjeng Nabi kangen karo bojone. Nah, iki kangen karo bojone nggih. Ya, akhirnya piye? Nah niki kongkon mulih. Irji'u mulih awak. Wes mulih ila ahlikum marang bojone. Aja ditinggal mondok tok, ngoten nggih. Faqimu fihim nggih ana bareng ana wa 'allimuhum kongkon mulang iki. Wa muruhum perintah. Dadi tugas wong lanang niku mboten sekadar memberikan nafkah fisik atau jasmani, tapi juga memberikan nafkah batin atau nafkah rohani. Jadi perlu saya tegaskan, ini seorang laki-laki yang siap menjadi suami maka harus siap menanggung nafkah jasmani dan nafkah rohani. Nafkah jasmani yaitu berupa makanan, pakaian, dan tempat tinggal. Nafkah rohani yaitu bagaimana membimbing istrinya, anak-anaknya untuk melakukan ibadah, melakukan amalah yang baik dengan para tetangga dan yang lain. Intinya harus dibawa dalam pengertian syariat. Abot dadi wong lanang niku. Jadi dadi wong lanang قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Kudu njogo. Nah, niki makanya kudu tenanan oleh merhatekno syariat nek jenengan kabeh wis siap dadi keluarga. Ngoten. قال المصنف رحمه تعالى ونفعنا الله به في الدارين آمين. قوامة الرجل والله أعلم بالصواب. Al-Fatihah. Ada yang.